Watak rejeki lan asmarane Paing. Wong sing lair dina Paing nggawa energi gedhe, atos ning njaba nanging lembut ning jero. Paing iku duduk tipe melu arus ning dekne nyitakno lan nembus bates. Watake Paing tegas, wani, gak seneng basa-basi, sekali mlaku angel dipenggak. Kuat ngadepi tekanan, gak tau sambat, masih kesel. Kelebihane duwe semangat gede, cepet bangkit nalika ceblok, tanggung jawabe yo gedhi. Kelemahane egone dhuwur, angel disalahno, luwih pilih menang timbang cerita. Asmarane Paing, Paing kuwi setia ning posesif secara alus, tresno ning lindungi duduk manjakne. Paing butuh pasangan lembut ning kuat, gak emosian, iso dadi banyu nalika Paing panas. Nek dihianati, Paing milih lunga timbang geger. Rezekine Paing, rezekine teko saka keberanian lan kerja keras usaha dhewe. Nek ragu-ragu rezeki iso ketahan nalika ati yakin lan mantap dalan rezeki kebuka lebar.